Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki mangkat isuk, guys. Soalnya nanti sore dodol ning ketoprakan. Ki aku tak ndang budal ya. Muga-muga ndang laris iki. Diawali dengan bantu tripong lori. Tok. Wah, melok dia kok. Aku ning kene kok tukani. Oke guys, sampai malam ya Allah. Iki mangi dodol isu sampai malam. Iki aku nekat iki. Nekate ning dina Desa Mernung soalnya nek tontonan ketoprak hari ini. Aku ada lontong, Pak. Lontong pecel, kerupuk dan lain-lain. Oke guys, panteng terus sampai nanti iki ya. Oh, padha teko wae parkir. Oke. Lo bakule ngeri, guys. Bakule kono kene enek. Oke. Balon. Anu ning kalen. Goblok kare bakule. Kono tontonane. Enek anu barungane. Aku awar bakul martabak telur ambuning wah segere. Oke, guys. Naik sing larang. Woi, nek iki rene regane. Aku manggone ning petengan, guys. Lah marai engko dilae urung teko neh. Wis manggon ngene sik lah, sing penting happy. Kae bakul pendungan minggat iki, Mang. Iya. Iki jenenge martabak apa nya? Oh iya. Rek nganggo abang kuwi nek saose ngono. Ya ndang manggon apa? Ora apa-apa, wis padha golek dhuwit ora masalah. Heeh. Kowe nek kene ae. Oh iya, kono yo ngangge ngono. Wis bar padha manggone. Wong rezeki ora semono. Kuwi ndang manggon. Wala aku mbok singkir kowe pethuk ora tak biatek iki le. Kaya ora aku mah. Ya Allah ya Robbi ya Roman. Guys, dodol ning Mernung klo kudanan dan tenan iki. Wis udan iki lho ngalih 1 2 bakul kabeh ya kudanan iki. Aku nggo salin, guys. Bangeten longso hari ini. Ya alhamdulillah kare saiki pemirsa ya disyukuri wae. Iki ketoprake lagi gonge sing muni dadi longkah kok langsung berdayan. Oke, panteng terus sampai nanti, guys. Iki gonge cara mana lagi mulai ayah-ayah. Tak so tengok bakule sing kudanan ya. Kudanan kabeh, guys. Telas kabeh. Iki make mondok lho. Lah wong karek pirane karek kupuk telu wae. Ora nang kowe. Merenung yo, Mas. Wakile Pak anu sing wedok ya. Sapa jenenge Darti?
Model baru. Model baru. Oke guys, lagi tangi turu wis awan wae. Dodol keseruan dek bengi, mak ngantuk sih. Dodol ntoprakan kudanan terus sepeda teles kabeh. Jajanku yo teles ki. Tapi wong karek saide yo ora apa-apa. Terus aku pulang jam 1. Mulai dek bengi jam 1 bengi guys. Aku ngontel sepeda guys, terus Aris karo Nopal numpak sepeda motor. Jam 1 ndek bengi. Jam 1 sampai jam 1 Ora maksudnya iki ndek bengi mulai jam 1 malam, lah padha karo mbek jam 1 bengi lah kok iso. Wong ki enek sing Jawa, enek sing Indonesia. Ki matane jek ngantuk, guys.
Ya gak ngantuk melek jam 1. Tapi awake kos selera apa. Hari ini libur, kesel. Alhamdulillah dapat rezeki sing keliling ya dapat rezeki alhamdulillah. Terus ditambahi semalam lontongnya habis piro yo? 75 biji. Iku bayar lontong 100.000. Jane nek gawe dhewe malah rezekine akeh guys, tapi wong gak iso ngatasi. Godhong susah, kayu ya susah. Iku bayar lontongnya 100.000. Iki rezekine ya lumayan. Kemarin mae modalnya 500. Wis balik.